Umpama kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak meneh gedene. Hei wong kawa mambau thale thong. Le thong sampai. Ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Dan serindile urung. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng Cahayu. dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Heeh. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Band. Nggih. Berarti rong bengi Siang. sama kene. Siang. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali yo an. Inggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar Mbak. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jen remen saestu lho niki. Ah, iya. Ditanggap ping kalih langsung. Lagi iki yo ngatasé piyayi siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul yo. Kula Heeh. nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Enake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu bapak tiri. Oh, bapak tiri toh. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat bapak kangkot. Iya. Akhirnya nggih akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan. kosong lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus napa Pak? Ya ora. Kaping ujal nek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Neng jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek Niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emah lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong salus ngono. Niken kan kepenak, halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa krama. Nggih. Heeh, terus Terus sing ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi ya sing kepenak. Ora lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lho penak Lah ya ngene-ngene. Tata krama. Sopan santun you know. Lah desa mademere Niken, omong karo aku Ken. Piye? Oh kan penak ngeten nggih. Penak Bapak. ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene? Lah Kuwi iya. lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Kok ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak. Penak piye, Met? penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane kuwi? Kenjenditen to. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku Ora jendet-jendet melu-melu. sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampean melecehkan. Nah, Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuki maksud sampean ki kan mengenal. iso, Dik. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku Langsung termasuk krawuh, Dik krawuh. sabar Dik ki apa to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Lha ki Ya aku adikku. apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Dur Niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Apa? piro? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 sak samene dhuwure aku wis santai kok. Lho, iki jenenge wong tuwa Lha kamu jenenge aja. gizi buruk. Gusi buruk. Eh? Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Isi. Yo. Dek Niken iki masih sekolah. Heeh. Yo ate mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku, enek cah kondang, cah misuwur, cah populer diaku ade. Saya niki tenggene Pak Suhadi Iya. omong nih. Omong nih piye? Dik Niken ini adikku lho. Kok iso? Ora iso, ora iso. Niki. Wong kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Nanti buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah, alah. Wah, soalnya iki jen enom wis tuwa kowe. Wah aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Lopo.
Kowe aku nek kowe jago Bojonegoro. Ditengakne sik. Mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia. juga Mas Rema. Heeh. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi Ah, momongan. kuwi sing penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- ora termasuk dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kaya aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Ayo nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ra nduk gak beres nih kan. Ngomong-ngomong. Lho niki wae nyenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. loh, apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe warung. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok iki. Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndagel kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas memang tak ganti. Aku digacak karo wong macem-macem. Amin. Tua apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi lho. Bedol es batu. Ya teng mereka kayak merdamel. Di situ enak sekali loh, Nih hawanya Oma, di- nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh. Oh, ngono. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh, Inggris. Inggris. Inggris pedut Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo opo lah. Nice one. Wah. Sungguh, pu, woi. Si Hua Fan. Oke. Bung bung pisi bung, woi. Si Hua Han. Apa? Si Hua Han. Sipoan. Aku gelem ah. Sira ngajak sipoan. Udah. Gak ta? Yo. Si Hua Han. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Tak kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ora Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Wah, ini Aku cinta apa, Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Lagu Hongkong. Hongkong. Ora ro. Gak iso. Teng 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 teng. Kuwi Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Nggak, Gaza. nggak. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke. Siap aku. Gue gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao tha le trong. Hai hong ham bao tha le trong. Boy. Hai vọng ca ba mam bao tha le trong. Le trong sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Wong iki mari elok nikel iki. Mas. Temenan kene iki serius kok. Lah ya iki serius sing ngrungokno Mas teko teletong sapi barang. Wonten pamundhutan. Apa? Heeh. Apa? Apa penak? Lah iki mau ninggak katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing gandeng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Lah terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duwe aku sing nunggoni ning omah. Ya. Oh, gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benowo, matur sembah nuwun rawuhipun. Bapak, Heeh, saking Pak D. Oh, Mbak. Pak Bu. iya.
Ninggal tenang. katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak gebiar dibawani apa ngono, Nduk, kan? Hah? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bawa bisa dibedake. Oh nggih niku. Niken Salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Oh, iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya Nyenengke juara tenan. kan iki. Juara kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Entah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe Enggak putri. aku wis seneng kok, Dah. Pomo kowe, Met, duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak mene gedene. Ya gak betah. Itu. Rina saya rasa Kaya bledek suarane. Deh. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Sok Endi? saking pundi niki? Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing duwe gawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. niku Didal tengah ajeng niku. Kok ngajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa Iya. kok ngangge son piyambak terop piyambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok ngono kuwi. Lah, yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane, Dik, sepurane, Dik. Senenonon Ken. Aku Ajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok kok. Saning ati ngante Bareng Niken nyuwara sakmene kae klakep do ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benawa langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Power luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. sumanding sihmu Ngono. Rina Cak Komen, Nggih. mongko Niken iki lagi watuk pilek lho. Nek nggih Suarane kuwi kok ya ngono. bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Gitu, Pak. Heeh. Ketoknya lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Gampang. Ya. Yen was rina enggal ratri kang kadulu
minir. Mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Yo, yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yo, kaya ngopo? Dados. Mas Diko sini. Terima kasih telah menyimak. Mas Pul MC Boyolali, terima kasih. Mas Dok. Dok.
tiket. Makin sehat pokoknya gede. Heeh.